biar perut perut gue itu tidak sakit ya. Ya tidak sakit perut katanya. Nggak sakit perut tapi kembung. Perokok di Hongkong penunggu tong sampah yang ada asbaknya ya. Kalau nggak ada asbaknya nggak boleh merokok ya, kena penalti. Dek nane nanggen mongkok lo, ngin seberangane plaza lo, dibuat sembarangan kena 3.000. Kena $3.000 Hongkong ya, setara 6 juta. Iki lo jam 7. Engko adewe teko omah pas. Lek mbok geni metumu nek awan balik cepet menyapong. Lek ngono kuwi dhek ngerti aku nggak kemane-mane ya. Lah oh enak raudutane nang moto iki kaya nyeng-nyengen. Soale lekat nikotine lho. Rokok itu teman setiaku daripada garangan. Rokok masih ada nyet-nyet nggak pernah menyakiti. Tapi lek kenyonyok gini ya nyonyor. Mau ya, adek kepanasan terus nang jero ruangan ngene wetengku wis kaya kembung kok. Aku saiki mangan anu niku nang kaya gampang besot tenan nang weteng iki. Oke angine. Mergone kan awak mesti kepanasan terus turu ana AC-ne. AC iki kan pembekuan, makanya awakmu ngomong kipluk-kipluk to. Darahmu beku ora kon kipluk-kipluk lek bar tangi turu isuk. Lek wong Hongkong ngene iki lek wong Hongkong lek karo mlaku udut ditegur polisi dhek maneni sik menang lah dhewe langsung cekel catet ra bayar denda surat meluncur. Wong kene kan duwe bat ngengkel. Saurunge merdeka iki wis ngono barang ya Allah. Saurunge merdeka kowe iki rong lair, kowe iki lek cilik kalah polisine kerucuk-kerucuk musuh wong tuwek ngengkel. Udutan sik nye.